Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki dese jope tandur prei, job baon prei. Saiki job ning tebunan. Nandur tebu guys. Mbak Tin aku leren tuku sarapan barang iki lek yo. Ning pulo lha wong info yo dadak Mbak Tin yo. Mosok setengah 6 diomongi lho polahku terus kaya apa? Kok ning pulo kuwi lho ya. Aku nang balong karet tuku. Lho, nah aku terus aku kok gak mangan. Kene dono sampe bebono. Akeh entuk nggawa. Bolak-bok. Lah, anggit wae tuku sarapan ning pulo kono Amen garet. Lho. Lah piye kadung teko kene? Ngalah ndang mulai dulu. Lah jere nandur. Babak. Ya alah babak to. Mah itu babak semen-semenan ngono lho. Lah piye iki aku arete dan kuwi? Mantolem. Alhamdulillah guys ya Allah, wis teko desa Jeliru. Iki ngidul sithik wis tekan Ya udan anu guys Telaga Tuwung, daerahe Mas Arif. Desane Mas Arif. Ana rada edak kula sih. Alah ngono lah wong enek wong lanang e ndre diunggahno lek Agung Ya iya bener nek wong lanang. Ayo, alhamdulillah. Ora pat mlayu iki padha yo. Nurung-nurung Teko Gremes sih guys. Tekan kene rek Gremes ki piye? Makane mendunge ngene. Mikirku marak ning dalan sing pas ning alas-alas melo tak kon syuting dilu mah. Maryam goleki kan. Yo. Ra iso Mbak Maryam. Cara HP dhewe. Tak kon nyuting ning dalan pas dhisih perjalanan. Walah sahdu jane. Redup heeh. Ning nggon alas-alas. Lah rek ini kenapa? Santai ya. Santai. Suwen kene santai. Ndak tandure ya prei. Tandur enak tanduran. Ayo. Tapi Mak Agus melok apa ora? lah ngono kuwi lah ngono info ki ya sore-sorene aku iso persiapan. Lah kene ya santai, Pak Su ning pasar baru. Lah kok sampean kok ndang anu. Terus aku ya santai masak ngkongkonan yo Din. Wong loro kok. Aku ya ngono Ning kene kok apan panas, Lek? Ora panas iki. Enggak ketoke panas. Lepone mang ya lepone beser ya. Walalah banku rek dadi kok ngene, Lek. Lah iso kae mangi jaluk kene iki nelah lho aku. Alah gampang nek Lek Agung ngono diunggahno, Lek. Kok Lah kono walah dadi gudi kok ngono Lek kok nyoleti. Iya iya. iki lho kayune. Kayu garing yo ngelak dhewe kok. Iya ngono nek garing do coplok dhewe. Iki ki aku nggawa mari-mari iki lho enek anu es enek. Alah mbah, aku pengen tuku sarapan mandek ning kono malah lek bakul sego akeh jane. Sambel-sambel. Lah aku kok mandek keri roh nggone. Kok yo alah. Ya kok nek limo sambel ngono ya akeh iki. Wong aku ya Walah, kene iki tebu tok. Lah kena apa nek gak sedo Mbak? Oh alah. Itu karono. Minggu mbek Udin ya wis tak jake rene. Walah area tandur. Ngene iki aku kok nandurilah gelem kok. Ya, nek wis dadi gelem ya. Gelem. Gelem jere Maryam. Angger wani regane. Ayo. Sing penting cocok regane. Lah kok mblusuk ning tebu. Lah parayo tebunan. Rambut Karayo regane tebunan. Lah jere infone mang nandur Mbak Tin mang. Lah ya nandur sing anu. Iki kene besek. Lah jere seset. Lah seset iki sing seset nek nandur. Lah aku kok tak mandeng teni aku. Alah iki lho seguku ki akeh tapi yo nrimo karo botok-botok. Walah ning pulo bakul panganane pirang-pirang le. Lah tapi ape mandek kuwi lho. Kok aku undang ditinggal ra roh parake ndi. Heeh. Piye, Lek? Lah desane gak kapok, nek desa tuku sing akeh. Alah, nek sesuk yo masak dhewe nek seroh nek. Wong yo nginfone yo Mbak Tin yo ndadak sing marai. Lho aku ki lho mbah. Sing aku yo santai. Aku nek ora mangkat. Sakno mari ya. Sing dheweke ora sing goncekno. Ayo. Yo nek esuk minggu nganu nek gak mangkat aku tak ngejak Udin.
penyang Bu. Berat nih siapa? Apa? Allah. Aja udan lah Gusti. Jadi urusi wong-wong. Dan lah nek kok sore nek aku wis teko omah. Ya gremes ndik iki mula esuk ya gremes ngene iki. Iki adoh lek. Munggah nek koyo ning baone Mas Arif ngene. Walah, iki Telaga Tuwung lho gini iki, jeliru iki ngidul sithik Telaga Tuwung iki wis. Ya Allah. Aku bar tandur kok nggone sampean ke. Aku iso sikilku iso loro kabeh to. Aku rik terus teko omah terus lanjut ya nggae es batu. Adus, umbah-umbah, nyapu, isah-isah pokoke tak beresno kabeh. Bosok ki jam 2 ki pokoke gak leren blas aku. Jam 2 langsung resik-resik omah kulon. Ini Mas Arif sampai sore maghrib lagi mulai. Iki teko rek. Iki lokasine, guys. Lho, nandur iki engko apa? Sing bagian apa yu kene? Seset. Seset tebu sing ape ditandur kuwi. Oh alah. Lah gak mangan sik tengkul suwi. Sangu gethuk loro iki malu aku Mbak Ni. Alhamdulillah. Meskipun ngene lah yo semangat. Wong renek kerjaan do digoleki. Enak yo disengati. Ketok kok kene motor. Ndi? Oh iya ya. Ketok montore tengik-tengik ning kono. Lho, guys, nanti ya. Wah, lah, kok ngene iki lho. Nek diparani wis tekan dhuwur kaya ngene. Montore Maryam tengik-tengik ning kono. Ketok. Ya Allah. Tuk negara ndi iki jam 6. Nggih jam 6 lho guys iki wis tuk negara Jeliru. Telaga Tuwung. Iki pertama kali iki guys dhisik ikut ning tebunan. Ora ngerti carane kok ngerti kancane ndrayo mosok ora iso. Penggian ketok ki yo. Apa ae kudune yo iso. Wong yo jenenge anggek pisanan. Anggek awal mula ya guys. Butuh proses, butuh kesabaran. Kok nek wis tau oh ngene carane. Ngono. Ngesakno Mbak Maryam ki lho jere Mbak Tin. Wis janda gek nek sing golekno dhuwit, ngono gak dijak. Ngene-ngene iki ben entuk kemasukan sithik-sithik. Isek ngopeni anak sekolah, guys, SMP kelas 2. Makane job tandur ki angger dhisik entuk job tetep tak jak ben entuk kemasukan sithik-sithik. Walah, lokasine po enak padang. Paling motore iso teko kene. Iki lho mang jutulane sing kok kono, tapi sing kok kono mang blotong ya. Iso. Lah ya rak blotong tipak trek mang yo gak iso lek. Ya iso teko kene. Iso, pedae mau teko kene. Marah ya udan. Lah tapi blotong. Iya, teko ya sarapan. Yo karo ngenteni batur. Karo ngenteni batore. Ngantem disiki. Elek, batore ya wong kene apa? Ya wong kene wong Bung Anyar. Jeliru wong sugih. Walah lah campur aduk ki engko ya. Ayam. Aku ki. Lah iya. Aku nyantai dhewe. Lek ki makhluk e goblok heri orang gemnyang bayon. Sangkut barang. Ndak sarapan juseng lho. Tapi ambek sambel lho. Alah ambek sembarang dengah aku ki malah ngrepotno. Mang jane mandek sediluk ngono bakul pirang-pirang lek jane. Lah mang nak gelem kondo. Lho lah kok sampean alah kesuwen sayo ngono. Lah iya. Aku wis sarapan lho. Kene kangkun barang. alhamdulillah tekan kene langsung sarapan guys.
Monggo melok sarapan kene. Sarapan. Aku ngrepoti lek Yomi lho. Alah pokoknya. Jangan Pokoknya matur suwun sangat diparingi mam sarapan karo mam awan ku. Nunut, desih nunut nggih. Soalnya kan ora persiapan, Mbak Tin nek ngode lho setengah 6. Ngode. Wis enek apa eneke wis mangan. Untuk kuatang 2 gelas lek kamu lah sing masuk opo. Ngono. Sambil mangan. Jam itu. Ora ndelok jam aku. Cek enak ku ngene. Nah, dadi wareki. Lah kene karek iki lek. Alah karek kuwi kene. Engko Lah iki sego. wis sego. Nah, nah, nek man jeneng. Lah kok apa sih jarang? Wala. Kok iso ndang? Awan pas jarang mangan aku. Yang Bojoku kata. lah yo ngono ki lek. Nek awan ki ngono. Wegah mangan jare. Anggo sendok lah kamu apa? Tak kono lho, Prat. Ambek wae wedhus. Pental. Lah ngono ora apa-apa mbak wareki. Ora sangane wong Ngene wis matur suwun sakake-akeh pokoke. Dikek mangan yo. tanggung kok bedes ngono, Pak. Untuk dhuwit dipek dhewe mangane ndelok wong. Lah mikire. Tutupi, Prat. Jangan iki gak nek sak neh yo. Memang untuk sak kuwi Bu, di. Apa? Ana Tutupi arep. kasak. Iya anak arep tele. Sarapan botok tahu karo tempe, oseng godhong kates, kembang kates yo enek. Nah, tembone. Ora apa-apa engko nek lesu nganu mangan ning kene dhuwur. Enek warung. Alah. Kalau Mbak Sek Di. sak. Nggih. Malah ndekno lek aku yo. Nek juga ngutang teles mau. Apa sih melas mang? Kok encen ndek jagung. Kowe belah ya? Kowe dhewe nek mangan wong lanang, ngono. Alah lah. Mak Eko, ayo gak melok. Nendi ngene. Karo informasi berarti Ndek. Aku gowe sembungane wis saking kok aku nggo iki ngono gowe saking. Mak Edian ngene. Engko nek ketoke nek do golek kon golek neh ngono ae. Yo. Lah piye Kak? Lah kowe wis apa-apa? Urung alah kesuwen jan aku. Yo wis tak dhisik. Aku yo dijak kok aku ngono. Rupanya loh, enggak. Kok desenya? Wah, Yo pelas. malah lembut ya. Apa ki campur tempe. Tahun gua. Nang sendokmu lho. Kok ngelak lagi mang telu, Pak. Ning alas ki mamo, apa ae sembarang apa pangan enak. Kalau mesen yo entuk ngono. Padahal banyu saiki. Kowe entuk jagung ngondi yam? Ngene yo. Aku iki kayak ini. Nek telu, nek telu. Oh, panen. Jagunge arang-arang. Tak ulet mangko. Aku gak apa tuwae wingi. Nah, saya kok 6 sing loro, tak atas. Bener ya? Heeh. Ngene kurang sego mek kono ning. Ndok lek lek. Engko tuku lek iki aku nggo dhuwit. Engko arung engko nek tuku. Awal kene. Lah iya. Aku malah sing awan iki wae kok gebong. Ya timomane yo mak dijameni kopi teh ambek banyu sak. Sing nek kuwi aku patek nemen-nemen mangan. Oh nek awan ki nganu iki lek, mangan 2 sendok sak ngono lho. Ngono ki wis ndak segaku ndek lho tak gumule. Lah tompokan banyu wis. Lah jam 12 wis munggah iki pe mangan do awang-awangan. Jam 11 iki kene wis melelan mangan. Mbune mbes. Iki iki Lah tek lek aku sak menit. Alah. Engko pe sekali saya Ah, tinggal nek kurang Plat. Aku ini barek. kalau dina iki. Telu. Anu papat sesuk jamne ya. Kaya telung Oh, dina iki ya. Mes ya. Bener iki. Eh, Senin, Selasa, Rebo. Rebo. Engko bayaran. Anu bayaran kae langsung tak kal. Kan jenenge langsung dipejari. Enggak. Aku ndekane melok pisan lan batere langsung kan bayar. jagani dibayar orang ini kadang ini wong anyari kadang dikek kayak apa bensin nggih apa kadang Engko nek seminggu entuk 1 liter. Bensin. tetap bensin lagi lah. Enggak ya wis kok. Nek mah gong wis lah. Aku
Aku nang esuk sarapan. Sarapannya rada jam 09.00 wis sarapan. Iki nyantes mu. Aku jam pindho ya. Iki ra Nanya, mana? Uang buku mah, kok. Ki aku gede aku terus. Aku yo duwe. Abune Duweku malah ning ya. duweku malah ning jok kono. Bobo emang. Iya. Ya apa ya kecil. Meprek. Malah meprek. Gusti gue tanok yo no. Aku kan udah bayaran. Aku kayak pas nang anu. Apa icarin Budha mek Gianto. Saya wadah ki setengah 7 nggak ngebel. Lah aku yo ngono kuwi bojoku yo ning pasar, aku yo santai ning omah. Wes ta yu kemelok mangan ade, ayo nang Budha, mesti mangan aku dino. Di berat, sih tak tutupin nek wis. Apa nih? Rumah aku. Aku kena nek. Kowe mbok ulet ngomong wis kowe mbok ulet ndak. Alah. Wong ora basah kok. Heeh. Aku dhewe kok. Nek wong sampe dhewe lah kok. Dhewe aku. Aku nek awan memel. Nah, man. Gedang enek, roti enek. Aku mbok gedang, mbok godhog gedang tak adae ra nang kulkas ben ra mambu aku. Montorku nek jaminan kayak anu tok banyu. Montorku gembel ning anu bokong emang piye yo lek engko kena apa ora yo? Tengah. Gua nger panas keteke panas. Wis pelosok kena. Ngeten kok ngono. Sesuknya apane mosok ndak bisa. Cepet yo. Lagi kok yo nganu, selak 38 mega. Iya. Ini 5.000. 6.000. Nek 5.000 Lan, 5.000. Pak penak nek nggo gaya kandel Mas aku. Nek aku 10.000 ngono. Gak nek nganu nek rek apa kuwi rugut-rugutan gak pat. 10.000 ngono ya. Ini ndi Mbak nek Mbak? Bapangan sih. Jesi. Aku mungkin duwe tuh kok Mas sih tapi sak sisean bunga bu kae telak titik. Banyak. Kowe gak isek kerja ning ngarep kuwi Mbak. Wis dak aku setahun. Ora toh kowe Mulai gak bakulan kuwi wis aku gak ning kono. Aku cek Lah bakulan. nek masak ngono kae, ndondoh ngono kae. Kadang yo masak dhewe, kadang yo aku. Nek Ndek dhewe nang ning iki baon. nganu. Nek dhewe ning baon iki aku Sambel. Ayo Apa melok koceh kae. Sambel urang rebon anu yo. Ambek kacang tino. Heeh. Sopo sampean sing masak? Gak yo kono dhewe. Iso. Lah, sampai wong wedok malah bumbuan masak kok. Rasane malah Dang apa enak wong lanang. Kentang. Itu mbok godhog. Mbok godhog, ndek sore isek engko timbange tak ora tak di kulkas mambu tak di kulkas. Lho, balane wis teko neh guys iki. Koncone wis teko neh 3. Kok terus wong pira lek ini ki engko? Enek wong 20 tak iki mbok. Wah, lah menyala tenan iki engko. Maryam iso laren turu tenan iki engko ya. Iso laren turu ya lek. Oh alah, denger bareng lek ngono ki mang. Bareng ayo. Lah iya. Gegere kaya Marai yo mejek jam pira wis? Nyantai. Geget tok. Numpak ora war-war. Lho iki gak sepatonan ya? Walah Yam, ya kok kecodos-codos piye sih kelemu engko? Kalau ngene Iki lho tunggake tebu kok ngene ya. apa kan apa ning kowe ning apa ning tunggake tebu. Sarapan aku baroke. Nduk sarapan no. Nggih. Sampeyan dhewean lho, Lek. Lah sing kok mulus kene dhewean kek nek batur ya? Gun barang opo yang? Lho iki wong ditinggal. Heru terusan wis gak menyang. Gak ero. lha nek kono ra celuk-celuk. Ngaleh Bu, ayo genten sarapan lek yon genten. Aku gak sarapan. Tak kurang nih gua darat nih. Sarapan iki engko. Plastik-plastik tipe anu alai ngono nek semute wagi nggon jungok ning kawan. Iki nek awan nak panas, Lek. Darat temang ya. Iki Batu sik batu. kene garet kok dienggo apa? Nandur kok kene. Senti kuwi lho nganu tebu. Lah ning ndi panggone tebune? Bapak iki lho. Oh, alah. Santi gletak-gletakno ngono kae, engko terus ditandur neh ngono.
tak nduli ngono sing apik ditotol sing elek iki. Berarti kene iki intine ku mbabati ditata. Nata ngono lek. Mas. Yo endang. Iki Mas iki wong mulus. Wong anyar. Mbong anyar. Mbong anyar nggih ndek. Iya lek, engko nek melok dong sambi tak seneni. Sampai seneni wong ayo lek. Nendek kene berarti wong randu. Lah ya kelurahane dhewe-dhewe kok melok aku. Sarapan dulu. Mpun nggih, mpun Mbah, mpun bakdo. Pen endi, Brat? Sik ngenteni batur. Iya lah. Suruh ngene yo. Aku ndek halo jago. Bolone teko neh, guys. Tambah wong neh 5. Regane lho sesenen. Lho iya sik suwe golek dhuwit sik. Duh alah, lha bolo kowe keri. Kandhane oleh gumun aku teko kene. Gumun ya aku Cedok ya godak. elek setengah 6 lho teko kene. Diomong kok Gawane kanu yo, gane urap wonge. Iya gawakno, iya omong apa ngurupi sampean nek. Kok apa nek dadak aku ki mau dingge ora ana rene ngalor kidul lah. Alah ngono kok kowe kok. Aku ndek sore udane deres ki mayat tekan omah. ya, sing bane dadi gudi malah lek nggonku. Hubungan nyar. Wong boye gak menyang. Sing wong teko sithik. Apa? Lah aku pengen go herlene anakku ra iso sedere nyekre ngene aku kok isin aku. Nganyar wonge gedhi. Endi iki sing melok seset kan. Iya. Ora apa-apa ora. Lah kok kene bagian apa lek? Lah kuwi karo Nanuni kaya tebu ke. Iya kok karek. Aku bagian nyoteng tok gitu kok. Yutri kok nyutingin apa Syutinge. kowe le? Lah ya. Piye? Matu lho. aku kon mabuk ae. Iya anu nggo apa nganu nggo apa? Kon ditekoki lek nganu. Lah di Mbak pacole motor kok tak tinggalne semengko ra sida. Motorene. Sore ki ngobo sih di. Ora ndek sore ning bengkel sampean. Ora iso jarene iki ora ngobo, dikompo atos pikiran teko pos plengae malah. Tak gladakno ae teko nganu dibuka arek tuku di loro ndak. Lah kok iki mangan apa ora kowe? Sarapan aku bar sarapan. Oh, lah mangan. Balane wong ndi ya iki, guys. Emang gonceng baksa. Goncekane wis teko omah dadi goncekan tak tinggal ban tok. Bane tak tinggal. Lho, Mbah iki mboke Karmidi ya? Lah ya, Mbah sapa lek? Mbah Rupini, ndak ngene? Mbah Ru, nggih Mbah. Mbah Ru. Dulure Mbah Pasiah, Mbah Jais to? Nggih. Dimen sik bote sampean bisa ngomong Karo Mbah. Rupane nek kok bojone nek Karmidi. Rawon aku nyeruke mboke. Lho, lah balane sak mbuh guys iki. Teko neh. Yutri kowe mantau ora? Ayo gage mangan, guys. Nyoba. Lho, tak gawakno temanku lho. Do betul tak gak anu ora aku. Tetep ora marine, Mbak. Pripoti wis ketan. Iki yo bengi wis ora lek story ngono wae yo ora. Tentake pas. Kalau sampe omong njaba tok kanggo apa ora digakno urape mbok ronda. Aja rondo. Rondo iki ora ana wong dibujur. Oh, anak yo iso nek kene ora dibojo. Bener. Bojone ning omah yo, Mbak. Oh, bojone ra digowo rek karo rondo le. Nek aku kok karo rondo bojoku tak gowo. Nek nek Dhuwur meneh lek ngono nek ciblok. Jarene apa nganggo sepatu sandalan ae ngono to iki. Lho, malah Mbak kuwi lah petuk Mbak tenan kuwi aku. Bola. Lho. Bola awak petuk ya. Sampeyan suwe Mbak melok ning kene. Lagi pindho iki. Alah. Video lah. Lah iya. Agek pindho aku agek pisan malah kok. Lho ayo lho. Saya yo petuk bola-bola. Alah. Nek awur bature yo ngene iki lho, guys. Isine iki mek seneng, ning pikiran iki seneng bunga. Awur kancane akeh. Lah iki jute iso ngono Mas iki metu kono. Lho kene antar bit iso. Yo gak iso Lek. Oh, cah enom yo canggih. Lah wong wedok ora glimbang-glimbang. Alah paling iya. Lho Mbak Tina gak menang. Mbak Tri. Mbak Tri. Jure kene.
Sampeyan ngomong dhewe. Bocah ambek Mbak kuwi. Ndek Pak. Ora iso kan krimbung lho. Lah kae pareke gak arah rene ya sing kae. Iki akeh wong kene ne ya, Lek. Maksudnya akeh wong kene. Wong kene mombonganya sing akeh. Mulus wong mulus bro. Siji loro telu alah dok sami 10 papat. Iya masa sampe 5. Lah nek dong sambi mulus e balane dhewe. Wong songo lho wong mulus. Campur sampe yo kabeh. Nggih, kula mpun bakto. Anake sapa, Nduk? Dalem anu Pak Gimin. Pak Gimin. Nggih. Nggih, tesek dulure nggih, Mbah. Petuk dulure, guys, petuk mbahe. Tapi omahe jenengan pundi, Mbah? Semengko nggih. Semengko. Ya dulure Mbah Sukiyem, dulure Mbah Jais nggih, Mbah. Ayo Mbak sarapan ya. Dere keringetan iki, Lek. Ayo yo kuwi marai. Masa sarapan, Mbak? Ndang ada sarapan, Mbak. Keringetan aku urung lesu. Masa aku budal. Masa aku pengen ani. Ani malah tak jarene kok, Mbok. Turung, ngono durung. Aku sampe belum. Kalau Mbak tak gawano tremo kali ya. Iya, Lek. Masa tekan dhewe kok kono. Mriki lho nganu. Ya, aku terus dhewe ra oman dulu aku baru. Iki lho, aku tak ancam nggo dhewe iki lho. Nggo dhewe. Iya lah. Apa Heru ku ndi wong Heru? Tak ingat ya kental rono ae. Ya. Usapno iki ya tripodku iki ya. Usapno tripodku iki jek nah, guling. Tremasku nang ndi mau?